Lagu desa tenan. Panjenengan menika satunggalipun prihatin slajan kok ora menika desa. Kula mboten pantesan yang kaya tenan. Tanganula. Nggih. Wong tresno kuwi ora mawas derajat pangkat apa meneh sunat. Kowe wong desa, aku putra piyayi. Nek wis padha tresnani, kuwi ora mesti bisa mpangan. Apa meneh aku? Tanganula. Nggih tenan. Kowe ora sak kenalan aku kok. Wajib tenan. Iki lho, wong ngerti sing diwedeni apa? Karo sabda palome yo kena wis tak pancen tak ziarah Pak. Iya, aku kepengen ngerti lho. Kepengen ngerti. Kira-kira kowe iki gelem nampa aku apa ora? Terus itu nggih turun. Sinten ta sing boten turun kalian dengan Tresno? Jadi bos senenge aku tak kira kowe iki bakal nampe marang aku. Mboten kelayu, kula nggih mboten bodho kok. Ya ngono-ngono kene to. Umpama mengkono tukang Kanjeng Rama aku ora bakal negake marang kowe. Ya tenan. Kanggo kelayu lho. Isa, Ada napa-napa nek kula dengan dulu. aku sing tanggung jawab. Ya kuwi to. Aku pengen ngerti suara. Waktu kula mboten kelayu. Jenengan apa kelayu? Aku pengen sing nyunduk ya aku. Pinten kelayu. Tembak. Iki lho, mikir-mikir lho. Mari sekelingan iki rasa mikir-mikir tenan. Wajib kelayu. Sing dene iki opo kene? Aku nak to. Isi dulu. Sing sapa iki dadi aku bantu. Wajib kelayu. Apa utang-utang pun. Wajib nanti pate kelayu. Apa kiai iki wis sare. Nek wis sare iki ora bakal Kemarin itu sangat tinggi kelayu. Sekedar sapa? Iya. Kula sampun tapi kok. Mau tak kancingi Kanjeng Rama ning patung bone tak kancingi nek ra iso metu. Aku ngerti wae Kanjeng Rama sok injak-injik, akeh abdi wis injak-injik lho. Aku yo isin jane kan duwe Rama kaya ngono kae. Iya, mengaku iki putrane iki Rama. Trekae wis bakal tamuan kene. Namanya kali lawan pun kados nang kali pun kados itu yang bukan pantes. Saya kayu rupane. Aku kayu piye bae wong tuaku sing keciburan raga. Mulane lama-lama silaksana kumi sak isine. Aku bakal prasopo marang kowe. Aku ora bakal ngladeni priya kejaba marang kowe. Semangat di pulau. Pulau yang Tresno kalian ini. Tegese apa sing tok ucapke, apa sing tok ngendikake iki tandes saka atimu. Terus saka atimu ora mung ning abang-abang lambe. Yang ini bersering beliau. Kalau bagi pengelola yang sampai pulau akhir-akhir. Nek priya iki ngene iki. Nggih. Oh, oh, nek kowe iso ngene iki. Nggih. Ya sampai paling moten kudu nggih. Wah, dong. Mundur. Kowe jane done di sabdo karo kowe nggih kowe biyen. Lek. Endi to?
sado. Lo salah banget lo. Wow. Ada sini kali. Panjang raus. Sujud aku nih. Guys, ada ibu tadi, lo isi deh. Makan lo ini belum dari lo orang itu orang beda-beda bisa ada lagi. Kenapa kita nyusul oneng gejugan, nyusul damar bulan? Wong pertama menika sumur, lajeng kula medal wonten mriki misis. Mau wis pitasan barang sumur. Mboten Kok teng bingung karo damar bulan? Rembakan. Oh, rebukan. Rembakan. Wis takon ono Dimas karo ya jinak moro kita. Baik kan. Damar bulan. Dulu baru. Tapi ya kalian. Apa malah karo ya dengan daftar Bisa jagong. saya memberi makan jarang kertas-kertas tenaga wonten mriki. Saya semua bertenaga di kos. Gajah. Dari orang taman. Ojo ning gedugan. Ini semakin malah romo. Oh, dadi kowe tresno marang damar. Damar mulan ki wong saka desa. Kowe putrane Romo Patih Lugenge. Apa ora ning sering kawula kepatihan? Wah, Dimas. Ya jangan jas moro ki ribet. Arep kamu bener kae lho wis. Piye? balik semua. Ya ngono. Dadi otor ana ngersani lho. Ya cuma ya semua. Kamu mau kok semua? Thank you.
saking desa. Menika dos pundi kok? Kula Bupati boten Bupati. Menika sedaya kesanipun Denayu Raja Semoro Bupati. Dewe maneh iki tene. Jadi kita melakukan kurang dan kurang timbang karena untuk orang pasti harus menciptakan kurang itu bukan mungkin jadi kontrol. Kalau mereka berbaca Tresno, Tresno itu ya ora iso dipisahke ngomong ngono dalam sewu kepeksa kula boten saged. Ingin amanah itu. Ini baik amanah kamu Pak. Dan Romo menurut damarulan itu wonten tepatnya. Sampeyan damarulan dipun hukum wonten tepatnya. Lebokne wonten pakunjaran tepatnya. Bisa Bupati. Romo manut orang bilang. Itu jare. Boten sama, boten. Nek padahal kowe kurang gelem apa? Ayo, kita mundur. Iki menawi ngamet ya boten menapa-menapa kula dikunjul kaya damelan. Aku kaya Thank you.